Ini mas seno niki. Walah, biung. Ini mau buat saya nangis-nangis buat ini kan dengan nonton ini. Mau meronjong kan saya ya, Pak. Balikan penang beak. Moga-moga keparingan kesarasa banyak tapi banyak yang kamu orang membutuhkan kangen kangen ibu kami butuh pengalaman satu dalam selamat menikmati tertutup kegiatan inyong anggar mana kaya kaya Robi rok latar rok ngebus iya karo gomentani sinang bubur gawek na tole tole kan men waras kene kemurun ya. Mas ora apa-apa karo mlaku ora apa-apa ya siki bae mbak biasane kados ngene iki nyong mau wis rembug-rembug karo oh nyong rembug-rembug karo Pak Prabu Mas nek wis arep medhun ya jare mengko oh nuwun sewu niku sing teng iku wonten dolare Pak Penek ya dolare disak mawon go sampe nek mung tiga kula mboten apa-apa dolare iki wonten dolare teng mriko. Paling kepala ngapa diperiksa niku wonten dolare Pak Penek. Pak Kadil, kok nek ora ndek rojo apa, Pak? Iya, dolar ke ditukarno ku jere. Ya lagon-lagon ora patah. Omong asih ndo omah, dolare ke ditukarno sekitaran 20 setengah. Iya. Setengah ora dirah 20.000. Komandone niki ngomong jan. Iya, karo diperiksa mung dolare kuwi tiba. Iya, nah. Iya. Ayo disita kena kondolet-dolet. Ya kondolet yo karo go kowe. Monggo niku mangke sing ke dunungan pokoknya wong merek ya diwehi pira-pira lho orang arane sing ora duwe aja melaju maksudnya ya kowe ya. Menyuruh duwe merek melaju ge ora. Sing awe ya syukur barang ora ya ora apa-apa. Yo Kang kondolet Kang. Ya go ngiringi dhuwur. Yo. Iya. Iya. Nek ngomana kaya korang dia bisa sumpah. Dolarnya disakit mawon pak. Dolarnya sakit dolarnya. Kotornya udah ngerosong. Apa yang mana kita jari yang mau kotornya dolare niku Mas. Nggih. Iya. Malah apa digagap bolong globokane kuwi. Pucukan dolare kabeh. Pucuke kriki, pucuke nyong to ora ngerti. Wisik mono kae. Apan wong iki kok kenal kok bocah. Kuwi dolare kok parah. Parah-parah katel lho ora iki.
Pernah jaga naik kumpul, naik kumpul, naik kumpul, naik kumpul.
arep kita pintu wimpo larang ketuwe ale diiringi nganggo turun sintren kami dasari temurun yo temurun arep apa kok kok sampun nyok apa kok yo iya iya Mbak Putri. Nah, biasanya jaluk susu. Ya, punya susumu ya. Kenapa sajane susu? Oh, iya tadi. Susune mengendang ya. Nang dinding gara sajane susu. Nyong gawa susu nih susu cici. Ya, men jaluk susu yang kena ndo, Pak. Menang. Ada temenanan. Kang Prapto gua anak susu apa ora? Susu sasetan. Nek ora ya tuku kan. Maning-maning ngomong sajane susu. Kenapa mbak ya sajane susu temenan? Yo, terus anak kamu tuh ya susu nabo. Pengendang orang meruk idul tadi. Mbok ya ngendang ya apa lah? Jakob, Jakob. Pengendang orang meruk yang ngerti apa? Orang orang pas beli kendang orang meruk ya. Tiga momen dulu asal cilor lu mana pengendangnya mau di sing dikendangin di miki sing gau-gau sing yang apa gau-gau arah ini kita lu gelas kesana bio bos gue susunnya gawang ini bio bos Benar sih bu, teman-teman. Bu bos nih kan benar bu. Terima kasih.